Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa sallam wa dhurriyyatihi wa ibadihi. Ila hadratin Sahabi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi Asy-Syafi'i. Wa ila ruhiyya bahwa al-syaikhun wa ila hadratin dini wa dinikum wa dini ahlihi wa dini ahlikum. Sya'ulillahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal asaru. Ibu tahu? Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal asaru anapun utawi piro-piro dawuhe sahabat. Asar dawuhe sahabat berarti kekuatan hukumnya di bawah hadis. Karena kalau hadis itu dawuhe Kanjeng Nabi. Al-mangkulatu kang den nukil iku fakasirotun akeh. Maksudnya dalil tentang apa kemarin? Membaca Al-Quran secara bergantian. Wa ana utawi ingsun iku usyiru awal isyarat sapa ingsun illa atrofin maring piro-piro arah Nimbatiha saking setengah asar. Banyak dalil hadis dengan boleh hadis tentang keutamaan membaca Quran berjamaah atau saling bergantian. Sabata tetap fiswahihi ing dalam kitab Sahih. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kala ngucap sapa Abu Hurairah, sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kulo hale dawuh sapa Rasul. Ma'adina ora midanget. Midanget iki krungu. Ma'adina ora krungu utawa ora midanget sapa Allah Gusti Allah. Lisyai'in maring suwiji-wiji ma'adzina kelawan kaya oleh midhanget sapa Allah. Ma'adzina kelawan kaya oleh midhanget sapa Allah li nabiyin maring nabi hasani sauti kang bagus suarane. Hasani sauti kang bagus suarane yang tahunna kang nglagoake sapa nabi. Ya tahunna kang nglagoake sapa nabi bil Qur'ani kelawan Qur'an. Yujharu kang diwaca banter. Yujharu kang diwaca banter apa bihi Qur'an. Ini maksudnya nak iso dengan suaranya api maca Quran kuwi nak iso ana nadane. Mudeng nada nggih. Nggih, mergo nak ana nadane kuwi dirungokke ora seni. To nak suarane jenengan apik, nak maca Quran ana nadane to nganggo swara sing banter. Ing wong sing krungu tok niku wis seneng. Jenengan lagu nak apik ngoten niku dilagokke lagune nadane apik. Suarane apik, wah niku marai napa sing krungu tergugah. Ibaratnya arep ngantuk wae eman. Tapi nek suarane kaya blet kosong tong kosong nek sing glutang, bacaane ora apik, gak macane seru. Iki nggih, berarti entuk dengan gawe Quran dilagokke. Nanti sekarang muncul yang namanya apa? Musabaqah tilawatil Quran. Jenenge sampeyan apa? Qiraat. Nggih to? Qiraat sing dilakokke ngono to. Nah, niku nak jenengan sing suarane apik-apik, suarane sampai gulune gulu banyak.
panjang wae kuat ambekane. Itu kan kadang bisa menghipnotis saking enake. Rawan riwayatake ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Wa makna adzina utawi maknane lafaz adzina, walaupun lafaz adzina to iku istama'a amrih ngrungokake. Nah, adzina itu bisa dimaksa izin, tapi maksudnya di sini bukan adzina izin tapi adzina istama'a amrih ngrungokake. Amrih ngrungokake itu berarti memang sengaja ingin mendengarkan. Wa huwa utawi hadis iku isyaratun isyarat ila ridho maring den ridhoni wal qabuli lan den terima. Wa an Nabi Musa lan saking Musa al-As'ari radhiyallahu anhu ridho sapa Allah Gusti Allah anu maring Nabi Musa. Apa anna Rasulullah setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul lahu maring Nabi Musa lakot utita yakti. Nah, lan iku mana yakti teman-teman kote den paringi sapa sira. Niku cara ibarate kalimatnya itu meyakinkan sekali karena pakai la ditambahi kot. Yakti teman-teman den paringi sapa sira mizmaron ing seruling. Nah, biar musik, makanya musik biar alat musik termasuk alat musik yang kuno kaitannya dengan suara itu nopo seruling. Nah, saya ini aneh akeh apa kayak kan piano macam-macam. Nah, biar kan seruling itu termasuk alat musik jadul zaman dulu. Mimma zamiri ali Dawuda saking piro-piro serulinge keluargane Nabi Dawud. Kenapa kok ini koyok serulingnya Nabi Dawud? Mergo Nabi Dawud itu salah satu nabi sing suarane merdu. Nabi itu kan punya keistimewaan sendiri. Nah, termasuk istimewanya Nabi Dawud kuwi suarane apik. Sing ngrungokke niku bisa napa? Terhipnotis. Makanya niki suarane wong sing duwe swara apik iku ibarate koyok napa wau koyok marisi swara apike Nabi Dawud. Koyok dikeki serulinge Nabi Dawud. Ana anugerah banget iku wong sing napa suarane apik. Nah, suara apik ya dadi mau apik nak nyanyi, tapi nak ngaji mlempem. Kadang ngono. Nak nyanyi suarane ngali, tapi nak kon sholawatan mlempem, kon maca Quran medhen. Ya toh? Kan ono percaya diri nak nyanyi tok ya Mbak ya, tapi kon ngaji medhen, kon sholawatan mlempem. Rawa riwayatake ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Wa fi riwayatin lan iku ing dalem riwayat di Muslimin kedua Imam Muslim anna Rasulullah utawi sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul lahu maring Abi Musa. Dua dawuh Nabi maring Nabi Musa piye? Lakot aita yakti teman-teman ningali sira ni ingsun wa ana utawi ingsun iku astami'u krungu sapa ingsun Nabi niku iku astami'u krungu sapa ingsun li qiraatika maring olehe maca sira al-barihata ing dalem mau bengi.
Maksudnya macane Quran niku wis awit mau bengi. Tapi mergo suarane apik bisa dinikmati nganti-nganti kowe ijek krungonan. Krungone maca Quran iki mau bengi. Tapi gampangane esok awan apa sore iki ijek koyo terbayang-bayang. Koyo nek wong jatuh cinta ngono pagi ingat dia, siang yo ingat dia, sore yo ingat dia. Oh, nane sing ning mripat yo dia dan dia. Warawalan riwayatake bu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim aidon halimale min riwayati Baridata Buraidata binil Husaybi saking riwayate Buraidah ibnil Husaybi wa an Fadhalah talan saking Fadhalah ibni Ubaidin radhiyallahu anhu kala ngucap sapa Fadhalah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yen ku macane lahu Allah dipasang lam kosan. Nah, wawu kan wawu gitu. Billahi tawahi dibaca lam kosan lam wawu. Aja bingung macane. Pripun dengan macane niku? Lam wawu utawi yakti demi Allah. Lam wawu utawi yakti demi Allah iku asyaddu luwih banget. Iku asyaddu luwih banget apane napa niku? Adnaan nggih. Apane adnaan? Apane adanan? Nah, ulun kuping adanan olehe midhangetake. Apane andanan oleh midhangetake ila rajuli maring wong lanang hasani sauti kang bagus suarane bil Qur'ani lawan maca Qur'an. Kaya nabi kuwi seneng banget nek ana wong maca Qur'an suarane apik. Min sahibil qainati tinimbang wong wedok sing nyanyi-nyanyi. Mau bandingane nyanyi apik kaya suarane tetep luwih apik wong sing ngaji. Ya tapi ya kudune jelele nak nyanyi iku oleh sak jam betah. Ya memang kudune ngono. Ngaji 15 menit wis bekah. Betul. Jelane nak nyekel mic nyanyi ngono kuwi kok ya 2 jam betah, mboten ngantuk. Tapi jelane nak ngaji nyekel mic suwe-suwe napa dekluk karepe dhewe. Nggih napa mboten? Padahal ki nak Nabi saja Gusti Allah seneng karo wong sing suarane apik dibandingkan dengan apa ibarat tukang nyanyi ki nek wong wedok apa biduan. Nah, koinah itu apa? Koinah itu sing tempat napa dua. Ilang napa niku? Koinatihi maring lagon-lagone sahib. Ya maring lagu-lagune sahibil koinah. Kaya biduan karo kori. Nah, ya padha-padha nyekel mic tapi sing siji biduan sing siji kori. Ya luwih apik sing biduan. Nah, sing ditarik wong-wong ya luwih apik dua. Wong nyatane nak tanggapan dangdut kebak. Tapi njajal kok ana to wong kok ngrungokke tanggapan kori. Ya nak kori anane Allah. Ono ta? Ya tapi nak juga kan iso bidang megal. Ngerawang riwayatake. Kuwi hadis kuwi ora ngerwong dijugan karo kori kok milih kori. Kaya diarani wong apa-apa. Wong ora lumrahe menungso. Lumrahe menungso ya tetep milih biduan. Rawang riwayatane wa hadis sapa Ibnu Majah. Wa an Abi Musa lan saking Abi Musa aidan halih kala ngucap sapa Abu Musa
Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inilah a'rifu ini la a'rifu, ini setuhune ingsun iku la a'rifu yaktine werna sapa ingsun aswata rufqatil asy'ariyina, itu pakai panjang, aswata rufqatil asy'ariyina ing pira-pira suwarane pira-pira kancane bangsa Asy'ari. Maksudnya bangsa Asy'ari, kaum Asy'ari iku terkenal suarane api, maksudnya ngoten. Bilaili ing dalem wektu bengi. Nanti iso dititeni. Ya carane ning kene ya Allah kok ana pujian ngali, ana wonten kok suarane apik kaya ngono. Paham kabeh. Kae sapa sing ada. Ana ngaji ana pujian kok kaya ngono apike. Kae suarane sapa? Wis bisa dititeni. Nah, misalkan Kang Ubed ora suarane ada no ben mulak no. Nah, mulak kesirep kabeh ya. Sopo kesengajaan Allah suarane nalik-nalike kaya ngono. Biasane akhirnya ngoten-ngoten. Iya toh? Nah, maksudnya ngoten niku. Lah sing terkenal suarane apik ngalik-ngalik niku siapa? Penduduk Asy'ari. Hinayat huluna dalem nalikane bali padha mlebu sapa Asy'ari. Hinayat huluna dalem nalikane mlebu sapa Asy'ari. Wa a'rifu lan ngerti sapa ingsun utawa weruh sapa ingsun mana silahum ing pira-pira panggonane Asy'ariyin min aswatihim saking pira-pira suarane Asy'ariyin bil Qur'ani kelawan maca Qur'an bilaili ing dalem waktu bengi. Nanti orang-orang wonge iki lho, tapi ngerti apal kae suarane sapa. Bengi-bengi ana wong baru suarane kok apike kaya ngono alah, paling kae wong Asy'ariyin. Maksudnya sudah bisa ditebak. Wa in kuntu lan senajan ana sapa ingsun. Wa in kuntu lan senajan ana sapa ingsun iku lam aro. Ora weruh sapa ingsun. Iku lam aro ora weruh sapa ingsun. Mana zilahu ing pira-pira panggonane Asy'ariyin. Hina nazalu ing dalem nalikane leren sapa Asy'ariyin, leren utawa manggon sapa Asy'ariyin bin nahari ing dalem wektu awan. Awan ning ngendi ora ngerti omahe, tapi berbengi sing ngaji ning masjid kae wong Asy'ari. Nanti ora paham wonge, ora ngerti omahe, tapi apal model suarane. Kalau kan jenengan kadang yang ngoten iki suarane sapa sing nyanyi jenengan apal. Rawan riwayatan ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Wa anil Barra ila sanin Barra ibni Azib radhiyallahu anhu. Kala ngucap sapa Barra. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zayyinu padha maes-maesano sira kabeh. Hiasilah maksudnya ngoten. Zayyinu hiasilah padha maes-maesano sapa sira kabeh. Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Bi aswatikum kelawan pira-pira swara sira kabeh. Maksudnya nak maca Qur'an gunakan suara yang paling baik. Nanti sakniki nak subuh nggih dengan dijak napa sebelum dia tutup dijak napa? Nggih, maca Qur'an tartil sareng. Gen lagune iso dititeni oh lagu kaya ngono kae modele lagu Cah Al-Ikhlas. Niku pun iso. Oh gaya ngajinya seperti ini. Nah maksudnya ngoten. Pakai suara yang paling baik. Pakai nada yang paling baik. Rawang riwayatake. Bu ing hadis sapa Ibnu Dawud sapa Abu Dawud lan Nasa'i lan Imam
Nasai wa ghairuhuma lan liyane Abi Dawud lan Nasai. Wa an Ibni Abi Dawud lan saking Ibni Abi Dawud an Ali saking Ali radhiyallahu annahu setuhune Ali iku sami'a krungu sapa Ali Dajjanasen ing swara bantere menungso. Ana sing dojah ki banter, ada juga yang mengatakan gemuruh. Yo saking bantere kan kaya apa gemuruh, kaya swara ribut ngoten iku dojah. Iki krungu Ali ana krungu ning masjid fil masjidi ing dalem masjid. Tapi gemuruhe bantere ora kok geger. Orang mergo demo, orang mergo bujon, orang mergo guyu, tapi apa? Yang rohuna hale maca sapa nas Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Dadi awet zamane sahabat iki wis biasa maca Qur'an ing masjid soro banter iki wis biasa. Ya cuma iki modern saiki hidup di alam sekarang. Hidup di Indonesia, yo ketakon hadise ngeten, tapi jenengan kudu nang nggon-nggonan. Yo umpama di speaker kan ana sing geger to, terutama wayah napa wayah Ramadan. Terus yo garus, tapi nanti jam maksimal jam berapa ring 10. Awes jam di atas jam 10 jangan pakai mic atas, tapi pakai mic bawah. Maka ana aturane. Ben ora ganggu to goni. Faqala nuli ngucap sapa Ali. Faqala nuli ngucap sapa Ali tuba utawi bejo kemayangan. Bejo kemayangan ya bejo banget, bejo-bejone wong jenenge tuba. Tuba utawi bejo kepayangan. Liha ulai iku kobare tuba iku liha ulai kedue mengkono lan nas. Iku liha ulai kedue mengkono lan nas. Kanu kang ana sapa nas. Iku ahabban nasi. Kabare kanu iku ahabban nasi luweh oleh disenengi sapa nas. Iku ahaban nasi luwe oleh den senengi sapa nas menungso utawa nas-nas menungso. Iku luwe oleh den senenganine menungso ila Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan termasuk amalia sing disenengi Nabi itu maca Quran ning masjid nganggo swara banter niku mboten napa-napa. Wa fi isbatil jahri lan iku ing dalem netepake banterake swara. Lan iku ing dalem netepake banterake swara ahadisun utawi pira-pira hadis kasiratun kan akeh. Hadisnya akeh yang menerangkan tentang apa? Membaca Al-Quran dengan suara yang keras. Wa amal asahu anapun utawi piro-piro dawuhe sahabat. Anis sahabat saking sahabat wa tabi'in lan tabi'in. Tapi itu generasi setelah sahabat. Min aqwalihim saking piro-piro ucapane sahabat wa tabi'in. Wa af'alihim lan penggawene sahabat wa tabi'in akeh baik hadis ataupun asar. Fa aksaru monggo iku luwih akeh. Fa aksaru monggo iku luwih akeh min antuh soro tinimbang yen to den itung apa asar. Min antuh soro tinimbang yen to den itung apa asar. Wa asyhadu lan luwih terkenal, luwih masyhur sudah jadi bahasa Indonesia. Wa asyhadu lan luwih masyhur utawa terkenal min antuz karo tinimbang yen to den tutur apa asar.
min antur karoti nimbang yen to den tutur apa asal. Wa hadza utawi ikilah al jahdu maca seru ki mau kulluhu hiya sakabe hadza kulluhu hiya sakabe hadza iku fiman ing dalem wong laya khofu kang ora wedi sapa man laya khofu kang ora wedi sapa man riyaan ing pamer wala ijaban lan ora gumun karo awake dhewe wala ijaban lan ora gumun karo awake dhewe atau menyombongkan diri sendiri. Maca seru ora apa-apa asal niate boten pamer dan tidak bangga diri. Wala nahwahuma lan ora sepadane mengkono lah ijab wa riya utawa riya wa ijab. Wala nahwahuma lan ora sepadane riya wa ijab minal qabairi saking pira-pira perkara ala. Wala yu'dzilan orang nglarakake apa al jahr jamaatan ing jamaah. Ojo nganti ya mau sing mikandake maca seru aja sampai ganggu gone. Makanya kalau sudah waktunya sudah malam ya ojo maksa ketang suaramu apik, ketang Ramadan nganggo swara mik atas. Bilang si sholatihim kelawan bawur ing sholate jamaah. Bilang si sholatihim kelawan bawur ing sholate jamaah. Wa tahlitiha lan nyampur sholat. Wa tahlitiha lan nyampur sholat alaihim ing atase jamaah. Wallahu a'lam bishawab.